YouTuber kondang kok ora iso ngurip-ngurip ke mik. Biasane urip dhewe, Mas. Lah ini iki. Pun kaya dalang dereng. Seko. Seko kiwa tak sawang jan persis dalang. Dalang kerusuhan. Ya. Mas Dalang. Nggih. Yusuf Astor. Ansong. Oh iya. Wow. Kula pikantuk pesen. Nggih. Saking penggemar. Nggih. Saking ngen kula mriku. Pesen bakso napa mie ayam napa? Napa pun jeleh mayang jenengan kok aja awake bakso. Nyon tembang kangen. Hah? Cie. Langgam tok wae, dadi iki men sing di spesiali kono kuwi. Seneng artine. Lah iso. Redu mewara mangawara murung-murahan. Dengarane ngajurit gong maguru kongso. Kang makuru kangsa tata kaya putu Allah tong para panjriting turangga SD prakata ingkang tujuh layu sepi Jerebeng sang Jwangarko kumanto sing dalu jroning ratri dereng wonten ing kacarita. Amung sang Jwang Pratangga Pati jujul saking brang wetan kang ngamega sarta gunung-gunung. Prandiri kang bisa amat bawane jagat raya duwe tatasing kamantian diwasane no mau kampus susowan sinipus ngancik goro-goro. Sukramengkara tumpah pinto tete tete kanopo somo warcito angkoro rekoto buto maiso respati mintu Eka Twitri Catur Ponso Sacap Tengasdo Nama Tosa Oh itu kan tadi pertanda ningkang goro-goro Naliko semua namung ginar yang hormati Wijil Repat Pono kawan Kilurah Semar Bodro iku lurah Nolo Garing lurah Petro Kantung Bulung Sumawono iku lurah Bagong keng gegojikan madyaning alas ora-ora ombo
asor lan pacaring purna menggegu ana dasaring mangsa katiko.
wani seneng. Ayo karepku iki ereng. Karep roh iki lho. Malah keru geni sing tak. Awe iki ya kurang ene. Oh ya, oh ya. Ah, ngene saiki kata. Iya. Heeh. Kula nuwun ana ngersaning keluarga Bapak Saidi. Heeh, ana ing papane iki. Joglur Sadinama. Heeh. Heeh. Acarane ya kuwi. Siji. Siji, tak wacani wae. Oh, heeh, kowe minangka cucuke ngajurit. Heeh. Siji ya nggih menika meresmian Joglur Sadinama Resto and Wedding Venue. Wedding venue, wedding venue. Mbok menawa macane ngono reng. Eh, heeh, ya. Terus sing keloro ulang tahun ketiga putra menjaripun Bapak Haji Saidi. Mewah Ibu Hajah Tinem. Aku sanggriyane iki watuk iki lekas-lekase. Ya. Dadi-dadine ya. Kanca mburi do watuk iki ngarep melu to. Mergo watuk iki ajak-ajak ya. Mbak wis dicejeli kas kaki. Festival watu. Monggo kontingen saking kapane won. Iki guru-guru nggo isi watuk reng. Eh, ya. Ora apa-apa terus ora masalah. Karang yo kahanan yo. Ora dheweki. Heeh. Ya. Genah ora dheweki yo. Mergane iki akeh to sing duting jegok mengki iki. Jegok. Heeh. Heeh kuwi maning mobil kang terus watuk cekrak-cekrak wah jan wis mongko ngrungokke kaya senggil kae melu lara ning dodo yo. Aku mono alhamdulillah wis lokro terus yo. Riyak iki wis metu. Heeh. Nah, wis metu engko nggo lawuh hus jijiki ora ngono. Ya ke do maem e. Nggih, monggo campur. Nggih, matur sembah nuwun acara ulang tahun ketiga putra Bapak Saidi ya. Pak Ivan Heryanto. 14 September, 14 September ulang tahunne. Heeh, penjaripun Bapak Vakum ya. Pak Vakum Fajarwanto SE yo SE sarjana ekonomi ya 22 September pas sampe dhewe ning Jepara wingi to lho iya tak matur sik mengko lagi gendring ya reng ya kaya-kaya nganti kaya apal-apal gendring tok gitu. Ora ora tegese iki ya engko kanca-kanca sing anu. Eh iya. Heeh. Ya Mas Pinto ya no engko kon ngadeg iso. Iso wae. Iya. Kon watuk. Kon suket. Kon watuk nek ngarep ngono ya. Heeh. Kon nganggo sanggul. Kek calon nek ngarep ngenabak cakak. Ya. Karena kadang wasan ketemu wong dolan ning ora watu ya aja dikon meneng ya arang ya hoo sapa Mas Gatot ya Edian wes dolan ning omah iki ta Truk ndongake aku wae wes pokoke dulpi pas pisanan dhisik lho hoo wis pokoke kula remen wontenipun Mas Yusuf menika. Kula nggih pun jurung nggih mung jurung pamuji mugi-mugi sansaya maju. Oh mboten iso. Kuwi nek saya maju wis terus natap debok kula mboten iso mboten. Nek mung saya maju iso ya berkembang ngono lho. Mangga. Wose urung rampung senane ora karo Ibu Septi Wulandari SPSI. Wes pegawe kabeh alhamdulillah. Kapan ulang tahunnya? 14 September.
kok iso serentak September ngono ya, Cuk? Mbah. Boleh gawe dhisik pas malam tahun baru ya, Cuk? Iya. Ngapur jane ora aku ya Jawa ngono. Wah. Tempo, tempo. Kuwi perlu ya. Kok diconto? Ya. Seneng ngamur ah. Angka 3 ulang tahun PT Mufida Fajar Utama agen BBM Industri Pertamina yang ke-8. Ulang tahunnya tanggal 21 September 2022. Karo nadaran Pak Haji Saidi. Nek kontingen Kabupaten Sleman juara umum Purda 2022 arep nanggap wayang. Sapa kuwi? Mbo dalange sapa? Kuwi jamku wis suwe kuwi. Kuwi le kuning iki mergo kulino nggo kaya nggone Mas Gatot barang kae. Heeh. Iki mula aku ndiake iki tak pindah ning tengen ben ora dadi emas. Heeh. Dadi apa-apa kuwi ya. Iki jam barang malah dadi ireng iki sangka kebangetene. Heeh. Ya ora apa-apa kan. Ya. Monggo Mas Gatot dipun sepoti supados jumeneng kanca-kanca. Tutuk, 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 tutuk. Ayo dilarak, dilarak. Iki wis esuk ya. YouTuber kondang kok ora iso ngurip-nguripke mik. Biasane urip dhewe, Mas. Lah ene iki. Niki kula kedawan menapa? Nggih, napa-napa. Napa-napa kena. Pun kaya dalang dereng. Lingguwe apik ya. Wah, lamun. Apa? Jan ana aku wayangan iki to WA aku ngene ngomong ngono seko seko kiwa tak sawang jan persis dalang dalang kerusuhan ya nek napa lha pangline karo sing jepong jane asine oh seko mburi kaya kos plus weh seko ngarep kaya kos werok. Topi slebel. Niki kula kudu dikancani lho, Mas. Kali sinten? Kali sik tak. Oh, kali Pak Kus. Oh, siap. Kus bebek. Sepati ya. Sepati ya. Pak Kus bebek menika ugi pengusaha ta, Mas? Kula ge. Go Pak Kus. Go. Wah, kono. Lah kono tau gak mbilung gak do fragmen kono. Pun gesang dari ini. Gen jeneng sakit gesang mboten? Sakit cabung. Wah, niki dibekoto niki. Pak Karsi kerukan riyen iki. Di punten dalam sewu para pamirsa menika kula kepeksa wonten ngajeng mboten ngirangi nuju prana napa mboten wonten santun nggih amargi nyentikani dawuhipun Mas Jalang nggih Yusuf Astor Ansong. Oh iya wow. Ngaten. Bodho. Kalenge sepiro? Nggih. Kula pikantuk pesen nggih saking
penggemar. Nggih. Saking ngen kula mriku. Pesen bakso napa mie ayam napa? Napa pun jeleh mayang jenengan kok aja awake bakso. Mboten iki lho tegese. Pun nggih lajeng medun nggih. Lah pesene napa se kaya? Oh, nggih. Ngelak. Bakso kali soto ya, Mas. Telak. Nggih, ingkang baken panjenengan menika minangka sesulih. Oh, ngapusi. Boten. Menika panjenengan menika minangka dados tetungguling pangarsa seni, seni budaya utamanipun Ringgit Purwa ingkang baken tetep semangat. Nggih. Nggih. Pokoke pesen kula namung setunggal kula. Napa niku? Sampun lenggah wonten rikmun mboten sah maju. Soale ngeten nggih kathah para netizen pamirsa niku, oke, Mas Dajos maju terus, maju, oh, maju nabrak. Nabrak debyok. Monggo kali diunjuk niku. Ngaten. Mas Gatot rumiyin. Oh nggih. Salah. Minggih mawon. Salajengipun menika ingkang kaping kalih. Panjenengan menika tasih timur. Okay. Timur sekedap melih gak barat. Timur pun nom maksudnya kan. Ben sah kemrungsung pacaran nggih. Wow, betul. Ben sah kemrungsung pacaran lajeng okay. Boten sah kemrungsung mlebu metu kamar mandi. Pokoke meper meper hawa nepsu. Niku baku. Nggih ta, Pak? Pun ngaten mawon. Kae ampun kata-kata ngono nek dipesen ya kae ndak lali. Iki saran. Nggih. Ngaturaken mamah turun Mas Gatot. Nggih. Panyungguyungipun dumateng anak lanang menika. Panjenengan luar biasa. Mboten mboten Mas, kula biasa di luar. Dalam, ngaturaken lumayan ngangkat ini. Ngaten nggih. Ngaturaken aku mamah turun. Menika monggo sembuyung sareng-sareng mugi-mugi Masda menika wonten ing sekolah nggih sampun luar biasa mboten nate prei menika. Oh nek dalu nggih numpak pesawat nggih rentanipun kondur. Wah, alhamdulillah minjang minggu Senin menika nggih alhamdulillah sekolahipun nggih tepat waktu istirahat sehari. Wah, nggih. Ngantos wonten Maghrib. Nggih. Ya sak perlune wong istirahat ping 15 menit kok aja. Sampun nggih Mas Dalang nggih. Pun ngoten nggih. Niki kantos sinden-sinden dinowo Mas Dalang nggih. Aku sedilit men bayar larang-larang kok ping 5 menit. Ora ngombe bebek. Sampun nggih pareng nggih. Oh Mas Gatot nembang. Kula sok ngrungokke nek sok anu rujak jeruk ngono. Api pokoke. Mboten iso kula niku, kula tak bawa mawon mengke ini mau wis. Gek mriku mawon. Bawa mboten apa to. Pecing baken nembang. Oke, Pak bawa tok men mengke sing lajengaken. Oh, siap. Mas Sulis. Tok Mas Sulis, Mas Kimpul. Oke, Mas Kimpul lajengaken menapa? Nggih, okay, mangga. Wiwitane andere sang poke sowan menyang kutha gedhe bendoro terus seretan yun selendang kuning. Woy. Seretan ngelingke suara gini pasean kang saking
swara kurang premono ning wasis ha ngumrung jos nyolong ketek anggung nyolong marang bendoro. Halo Mas. Biasu Lestio Pijer ngencangake alis jos dintekke. Hah? Ya terus tresno sesi jaman mau sesi jaman sampun tadi saat ini jenang milih ajeng langgam nopo suaranya ngene ajeng langgam nopo dengan milih ya niki kula angsal milih oh boleh ya. Bebas nge oh bebas pelok pak dalang wah pelok siap kok pelok pak dalang apa dikira sing nyekel gendar aku. Oh mas ketut pelok dem pelok dem mas iya ya kono neng bis gur kemut kemut lah soalnya kono lingguhe karo mas sulis dadi ya omong ra aku kuwi medun ngene iki lho ngopo gurmu badir truk yo kera nggih ngunci mangka ngisi bensin riyen go mbak iki yo Jumina anu jumena lenggah mawon gara-gara kuwi nggone apa kuwi jenenge leren pendinginan ya yo aja turu sore kaki tubinantu Sugeng dalu Mas Dal saking Kang Sutik Jakarta nyuwun gending rujak jeruk siap. Ya. Ya, nggo Mbak Anggi. Nyangking bokor. Kencanane menungso ora entuk kringeten lho. Kringeten kok tolok iki ora. Iki wajar kok jenenge nyambut gawe iki beraktivitas iki ya kringeten. Otak udang tenan ora. Otak udang. Isi ini
emosi wae orang kelas 6 mak jadi kalap wah. Weh, iya. Tukon lagi. Sandang kelawan pangan. Ya iku Suta. Wong melek sabar narimo langgam tok wae dadi iki men sing di spesiali kono kuwi seneng atine lah sapa ketut ayo yo tak yo yo mangga ca yo malah nyumet. Yuk. Thank you.
mau tinggal siapa haro lagune ya. Iya. Ayo Mas Ketut diwalik slendro wis. Ngono ki kudune kayak semangat. Iya. Kayak aku ki lho to. Ngopo? Aku ki nek wis songo ngene ki semangat. Sebab e mergo kaya carane wong mulih saka Jakarta. Omae njeruk legi. Perjalanan ki wis tekan ngelipar. Wo. Tekan mah banjiran. Aku entuk kerdusan mi kowe entuk ora. Ora kowe, kowe urung rasake seminggu mangan mi goreng. Mi instan wis rasakno weteng lambungmu. Oh. Padake ora. Aja ngremehke wong kena banjir kowe iki. Pokoke ndek buku pak-pakan. Aku duwe. Aja kuwi privasi. Sehingga lagi ya wayangku. Kotak. Kotak. Kowe iki sarwa kerdus kok, Truk. Kotak barang dhisik ya kerdus. Susu kaleng kae. Kerdus dolanan. Ngono ya bok bok bok. Lah ya. Wah ya. Mana pamundutan Rujak Jeruk? Sapa men? Pamundutane Mbak Anggi. Mesake ya. Heeh. Mesake dulu ngono. Ngene janane. Kok njur ngono ora senengane ora. Pamundutane iki jaluke Mbak Anggi ya. Sing ya main gentenan. Hah? Siapa? Oh, Mas Kang Rawuh nggih, Ujung Rawuh. Lah kersore lho. Ana buliya. Buliya ana. Ya. Butarni ya ana. Sapa sing kon anu? Aku kangen suarane Buliya. Ya. Wis suwe ra petruk. Ya. Wis suwe apa? Menyura Mas. Ya. Menyura Mas. Nggih niki nggih nembe ketularan watuk niki Mas. Wah, mboten apa-apa. Kula niku wau ada-ada sukra mangkara kuwi tak dugek-dugekke. Ya. Satu gini niki. Lanjut. Sak mampune mawon. Kok nano nano. Lo kula unjukne. Angel nyatro. Wis kendel iki. Kamulare. Kratse. Rutse. Tan monggo tan kendhatan sace cawe mukini mugi dadi yo Rutsa
Ini Lampung kok ya. Lambah lambah kelacawa lambah rawe. Suarane atruk ya, Pak. Apa anu? Apa ya, Truk? Lah iya, kebalik apa ya, Truk. Ampun dibalik mungkin ndak pliru. Aku ki, pabrik ta setari. Heeh. Yo. Ora suwe bapak. Ora usah diwarai. Sayang dengkulmu pajake ora pol tak omongi kowe iki apa
kenalanmu penyanyi ki oke. Ngono lho. Penyanyi campur sari dangdut ngono ki oke. Mesake kae isih kelas 6 aja dianu. Golek storymu sok tak pos. Ayu-ayu. Ya. Wong ana ora gelem. Kimpul ki kurangnya apa? Lambuh. Sandang mung kurang sandang pangan tok. Liyane plus kabeh. Iya. Dua toka. Sugih. Ya, juragan gayar gitu. Arep mangan iki kae. Nang juragan kumpul. Ya. Isih enam lho, Mas. Lah iya. Bapakne iki ya ngono. Oh. Nah. Lah iya, kosek ta bapakne ya ngono, Bathara Narada kuwi. Iya. Kuwi nek ngeroki penake rasa bae. Nek mijeti tangan ya penak. Ya. Wingi bar ngeroki Pak Kus dingake dit nggo tuku aki. Oh, ngono. Ngono. Kulo saiki mione wis ora nyelah menah. Wis karek ceklik ngono. Wah, ngono lho. Lah ya kuwi alhamdulillah iki. Dadi kuwi ki ketrima. Oh, ketrima ki mule. Lah iya. Ya meng ngeleke lho. Kimpole. Kelas 6 kok ya di nengane ora. Ya, apa neh le? Oke, pamundutan kok pamundutan. Gendeng-gendeng sing urung dianu. Arep kuwi ya kutut manggung ning ki suwene ra sebane. Wo. Ya delok-delok wektune aja. Aja ngongso. Ya. Sesuk sekolah. Ya bener. Ya bener sesuk sekolah wong saiki ki Minggu, sesuk Senin. Lah iya. Ya. Nggih niki nyuwun mangapunten. Nah, enten beberapa pinten lagu sing dereng saged kula sembatani, dereng saged kula pinangkani insyaallah job berikutnya. Insyaallah ngendeng menawi wekdal pas berikutnya insyaallah kula pinangkani. Yo. Heeh kali. Amplop iki nek ana sing urung tak pinangkane ngono kuwi tak kareti ya gomune. Ya. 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 Yo, sowan bapak. Yo. Nyadong dawuh timbalane bapak. Ya, kairing srepek lasem. Hehehe, iki wis songo, iki wis songo, iki wis songo, ha? Iki wis songo. Oh, heeh. Aku tunjung ora. Gono Dewi. Heeh. Srepeke wae yo le sowan bapak yo le rasa suwe-suwe. Nyatlah ning kalang gimana garapan dan moncar. Trisunyo Purnomo Sasi gilar-gilar gilar-gilar tengah latar mileng lintang bimbo sekti
Bibit